nah teman-teman kita udah nyampe rumah Mboe. Ini Mboe ora roh iki. Sampai rumah Mboe. Bismillahirrahmanirrahim. Don kuwi geger dolan karo Mas Duwi ke dolanan. Kayak cikok ngaruh niku. Jok. Gawa mobil. Wis do makmu rong. Yo madang yo. Ini. Yo yo mam sik yo, aku yo urung mam. Ayo gar ini gar mam gar. Wi. Kok golek ngan lawo. Eh tuku mau. Heeh. Lah berarti piro pitu kok. Lah nganti pima. Wi, mam wi. Berdo madang lho. Po iya. Yo mam yo. Iki ki Yusumi sing tuku. Yusumi sing tuku. Yo kok. Heeh. Ayo mam, kamu gak apa ya anak? Nah ini saya hangat tau aku masak. Aku mau pesen ayam bakar utuh ngono. Ini kok mbaknya kena terdah saru yuk. Nanti lihat tuku aku mau. Gue ini sopok wih, mbak sopok jenengnya. Seri apa sopok? Le, awi mam. Wih mam wih. Dwi. Kuala ini lo, rega jalan ya mam. Kira cepetan. Kira ya mam, bareng-bareng kira. Rega. Oh gurame, kok di gurame apa ima? Gurame, gurame. Kene mang bareng-bareng kene wi, duwi. Duwi, dan. Makasih Bu Desumi. Ini kita makan-makan. Ini Alwin di luar ya Alwin.
Orang mau kasih kata mbak? Anu ya, okay, kalau nasi, kalau nasi hangat kalau. Banyak
Aku juga enak. Enak apa lo, Le? Enak apa, Le? Kok Mas Rika? Mas Rika sing tangane enggak pedes. Kayak kaya Mas Rika. Nah teman-teman ki wis mat wis rampung Mak Ameh dan sampai entersi ya, Mbok. Mbok seneng. Enak, Mbok. Marem. Marem. Nggih, Mbok seneng. Udah mau Mbok Isma. Isma kan aku ki mau gertak ganyang lho iwak ya. Imani mandek ganyang. Iya, sampai warek. Muarem ya, yuk. Aku sampai. Nah, kowe sayur bening dingi para ya paling gua tamu. Gua isu. Yo, ala. Ndak sayur bening dinget ya ora. Ndak dorak lemak mam bengi. Mam bengi dorak madang. Lah aku apa iki? Sayur ku. Ki lo seger aja. Oh, sing sampai ndi ada sampai. Kono kono kucing. Nah, ge teman-teman ki sampai cepet kudung bar mam. Si apa Alwi karek dulang Alwi ya. Imboke juga wis selesai makan. Nah kita udah selesai makan malam teman-teman, udah selesai, kita udah marem. Nah ini terima kasih buat Bude Sumi sing laktir kita-kita makan ya. Oke teman-teman, terima kasih udah ngikutin channelnya Mbak Nung, dan jangan lupa subscribe. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.